Isu-isuan wedek. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan ning biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Beb. Nggih. Rambutmu ora karuan sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Heh? Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya, apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. Oh, wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing nemu. pan ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Leweng ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Oh ya. Nah, ya. Nemen. Oh, kuwi lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus. Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Asta Brata suka. Terima kasih. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa Mas Tris ya. Wayang jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, Ngur 390. Ora dhuwur, Ngur semono ora. Kumlot. Ayo niken, nduk niken. Semeneng ya. Lah iya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Mosok. Berarti kringete pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngenge. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampean yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku enggak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi to mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara
Mosok nemune kok iso. Nemu kowe. Asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris? Aja gelem digandrung Pak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadol lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Nggih. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh, jajalan aku, Mong, sama wis tuwek kok jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya. Kembang wangi, engko kleru kembang boreh. Bella, wong dandutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Ya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, Nadane C. Nah, C Mas Tris. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ke apa, Mas? Itu apa ya? Iki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Ayo kembang wangi. Monggo Mas Tris, tanjake. Ya. Ngelilir. Nyecel reve. Matur suwun Gusti. Oh to, kudu C. Oh ya luput Mas. luput. Napa C Mbah Saban? Ya, baleni yo. Tak luwili iki mau sak pira batinku. Sepurane Mas. Tak kei bayaran tambahan Mas. Wedes. Ya. Yo. Baleni ke awal iki. Tondo Tresno sejati. Jangan duduk dulu Dek Niken. Jangan duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua jumeneng. Sinden semua jumeneng. Jumeneng.
ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dik niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen jlungo apa piye? Ya mesti kei jarak. Dadi dik niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak dik niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngadeg kok. Ngawut. Mosok kae buke lingguh tapi wis ana sing ngadeg. Kasepuan niku. Kasepuan. Ben. Niku jaman 6 nggih jumeneng Bu Parsinem niku ning gandeng sampun sepuh. Ngono, Dik. Apa iki lagune? Apa ngongkon aku iki? Ya ning kono. Ayo to. Apa lagune? Semarang. Bilang dulu no. Seraginan Tadi boleh. Cantik. Cantik. Di depan sana. Seraginan boleh, musik juga boleh. Sayang ngono. Nek sayang. Nyapo, wilo nyapo aku. Ora Ben cetha. semangat to. Oke, ya, heeh. Apa ki lagune? Boh. Seraginan apa Anu musik? mawon. Dangdut ular kambang mawon. Oh ya. Ular kambang dipargoine ngono kan Aja. enak. Becek apa? Sing terus sing yoso ini ngono kucluk. Apa? Nek pargoi-pargoi lho Mas. Aku Apa malah ki sing musik biar kagetan. berarti musik. Ya no musik. Napa Mbak? Mbak napa? Soto, rawon, kroto, napa? Apa? Loh. Lah kok malah takon aku mulai lho aku ki kok. Sanes apa gamelan ninggal katresnan. Sanes kok panggah gamelan domongi sing eneng kik-kike lho. Kok ndak manuti Oh, nyapu musik. to jane. Ya sanes. Sanes. Mas wis catetanmu apa ae to jane? Heeh. Kok rasaku lagu apa panggah kuwi? Lah malah cucur bawuk ngene aja. Catetanmu kuwi lho. Pak, Kuwi walike malah nyukur. oh ikan dalam kolam. Jangan Ah, kuwi dulu. cocok kuwi. Janganlah ikan ke wo. Tirukan dik niken ya nggo jagete. Halah nerokne aku lek kangelan. Bisa. Ikan dalam kolam Mas Tris ya. Iki Mas Arya melok lho Mas Arya. Semua. Ya kanggo penutup medley Agustusan. Ya. Penutup ngelatih. Oke. Medley disambung-sambung diwiwiti kok lancaran 45. Ya. Gugah rasa nasionalisme. Ya. Engko dilanjut lagu-lagu kemerdekaan ngono lho. Nggih. Pun siap? Yuk buka saka tenor. Yuk. Kalau kae benderane kuno jatangane abang putih sakti warna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila. Dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945. Veteran Rahayu Ola Biskan Paris Veteran Rahayu Ola Biskan Paris Dumandang bareng maju ninggal tekad Rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka wis tetap merdeka. Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa
merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari ku rebut kembali. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku Indonesia. Maju tak kenal, membela yang benar. Maju tak gentar, kita diserang. Maju serentak, mengusir penyerang. Maju serentak, tentu kita menang. Bergerak, serentak, menerjang, terbang. Tak gentar, menyerang. Majulah, menang. Merdeka! Dini Ken terima kasih nggih. Dini Ken. Terima kasih nggih. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Wis, yuk nutuk lakon Malik Slendro ya. Raja Suya, heeh. Ditutukne Mas. Yo, ayo.
ora ketemu aduh kelinciku aja beda aku terus beli nyasa marah kelinciku umos ana dewe sing kebanting. Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasé mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Ya ibarate yen diibaratke kae kaya sapuduk kae lho Dik Bagong. Piye? Sapuduk kae yen siji ora bisa ngresiki regetan ning yen akeh ditaleni kuwi iso ngrampungi gawe. Oh, ngono kuwi dadi berfilosofi ya, Lek. Heeh. Awake dhewe iki mung kari mengisi kemerdekaan. Ya toh? Mengisi kemerdekaan. Para pahlawan kusumaning negara biyen leh berjuang ibarat mung nganggo pring dilincipi nanging iso mardekake bangsa iki. Mula sing kudu ditulat karo kanca nom-noman ya iki. Heeh. Aja geger perkara apa nek iki nyedhaki taun-taun politik. Mula sing waspada aja nganti terpengaruh karo omongan sing ora-ora. Dadi sapa wae presidene nyek yen kowe lara ki sing nyambangi panggah tanggamu. Oh iya, Sadurunge Dik Niken tampil lagi sing urung nembang ayo Beatrice karo Dwi ngadeg bareng. Yo. Yo. Ya. Jumeneng. Ora disepati, ora usah. Wis isu-isukan wae, Dik. Sepot-sepotan. Isu-isuke ora sepot-sepotan, biasane cepot-cepotan. Selamat pagi. Nggih, pagi. Heeh, pagi Dik Bet. Nggih. Rambutmu ora karuan. Mbok sisan dimuhak. Yo, kesepakatan nembang wong loro apa? Monggo aku manut. Heeh. Nemu, Mas. Heh? Nemu. Wih, apa ki? Nemu. Nemu ya apa? Nemen to? Nemu. Apa nemu ya? Mas Tris tahu. Sesuk. Oh, sing ngibot omong sesuk kok. Piye ta ki? Lemu. Saiki ki rong ketemu ya. Wis lho, Mas. Hah? Sampun kok. Wis ketemu rong, Mas Tris? Aku Urung sing pan ketemu. Heeh. Apa wis sing gayeng ngono lho, sing hot ngono. Le wong ya kena. Heeh. Apa memanuk memanik. Ayo apa? Biasane, Mas. Wah, ya. Nemen. Oh, kuwi lagu. Nemen. Jan nemen kaya Mas Heru. Ya. Yata kono. Ayo terus.
Katur kagem masyarakat Wonorejo nggih. Astabrata suka. Oke, terima kasih. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa mastris ya. Wah, yang jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, Ngur 390. Ora dhuwur, Ngur semono ora. Kumlot. Ayo niken nduk niken semeneng ya. Lah iya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Iya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Tek berarti keringetnya pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampeyan yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku gak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo, Nyapa? yo nyanyi to mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Pak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Heeh. Kalih welasku. Heeh. Oh jajalan aku, mong sama wis tuwek kok kon jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya. Kembang wangi, kok kleru kembang boreh. Bella, dandutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Ya. Kembang wangi, oke. Nadane nganu, Mas. Nah, rek. Nadane C. Nah, C Mas Tris. C ning wok. Tak kira B ning C. F. B ning apa? B ning F tak kira. B ning F. BF ke apa, Mas? Itu ya apa ya? Iki lambemu ketatap mik ta wi mau. Heeh. Ayo, kembang wangi.
Monggo Mas Tris, tanjake. Ya. Ngelilir, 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 ngelilir. Raiso keganti sapira lho Mas ki Mas. Lebih kiki sapira lho iki iki. Ran jajal-jajal reve. Matur suwun Gusti. Oh toh, itu C. Oh ya luput Mas. luput. Napa C Mbah Saban? Ya, baleni yo. Tak luwili iki mau sak pira batinku. Sepurane Mas. Tak kei bayaran tambahan Mas. Wededes. Ya. Yo. Baleni ke awal iki. Dadi todho tresno sejati. Jangan duduk dulu Dek Niken. Jangan Aku duduk dulu. Kepengen nanu. Jangan duduk. Sinden semua. dulu. Sinden semua jumeneng. Ya. Sinden semua Wah. jumeneng. Jumeneng ke depan. Nah, jumeneng kabeh. Dek Niken depan dhewe mandu jogete. Depan dhewe kok pengen junggo apa piye? Ya Mas Teh kei jarak. Dadi Dek Niken sing mandu gerak. Nggo ikuti gerak Dek Niken. Gak mau. Pargoi. Lagune apa, Mas? Labuke kok gak ngatek kok. Ngawut. Masa kae buke lingguh tapi wis ana sing ngatek. Kasepuan niku. Kasepuan. Ben. Niku jaman 6 nggih jumeneng bubar sinem niku ning gandeng sampun sepuh. Ngono, Dik. Apa iki lagune? Apa ngongkon aku iki? Yo ning kono. Ayo to. Apa lagune? Sembarang. Bilang dulu no. Seraginan Cantik, boleh. Cantik. Cantik. Di depan sana. Seraginan boleh, musik juga Nek boleh. sayang ngono. Nek kan sayang. Nyapo, pilo nyapo aku. Ora Tuh, cetha. ben semangat toh. Oke, ya, heeh. Apa ki lagune? Seraginan apa Anu musik? mawon. Dangdut ular kambang mawon. Oh ya. Ular kambang dipargoine ngono kae. Aja. Enak. Becek apa? Terus sing yoso ini kono kucluk. Apa? Nek pargoi-pargoi lho Mas. Aku Apa malah ki sing musik biar kagenan. berarti musik. Ya no musik. Napa Mbak? Mbak napa? Soto, rawon, kroto, napa? Apa? Loh. Lah kok malah takon aku mulai lho aku ki kok. Sanes apa gamelan ninggal katresnan. Sanes kok panggah gamelan domongi sing eneng kike lho. Kok ndak manut Oh, nyapu musik. to jane. Ya sanes. Sanes. Mas wis catetanmu apa ae to jane? Heeh. Kok
Rasaku lagu apa enggak kuwi? Lah malah cucur bawuk ngene aja. Catetanmu kuwi lho. Pak, Kuwi walike malah nyukur. oh ikan dalam kolam. Jangan Ah, kuwi dulu. cocok kuwi. Janganlah ikan ke wo. Tirukan dik niken ya nggo jakete. Halah nerokne aku lek kangelan. Bisa. Ikan dalam kolam Mas Tris, yo.